Romo kali Bunda. Iyo. Sedulur Mama. Sajuwas ini. Wasik. Niki kalih loro untu. Untune bar didupak jaran ngeten iki. Apa? Kamu tuh kalau ngomong Ya bener. ya bener. Masa untuk gua didupak jaran? Coba mangapo? Iya. Niki Iki coba piro ki 50. Iki ya 50. Dibalik neh iki 50. Iki ya 50. Berarti 200. Romone agek maringi 50. Berarti utang piro? 150. Ya. Tes. Oke. Halo Bang Yuda. Bang Yuda, support system. I like you. Sokar bisa Dung tak dung dung. gunung desa. So. Bolala gombala gambol. Tak sapa. Aso. Monggo Bu. Iya, Bunda Susita. Bolala gombala gambol. Iyo.
Hasilnya tenang. Waduh. Berarti cantik kamu ya kalau dapat ya. Iya. Kalau nggak dapat apa? Biasalah gue ya. Nyun ngapunten nggih Bu nggih. Nyun pangapunten menika wong adhiku wedok menika kurang ngombe obat. Jadi sing wingi iki nggur ngombe obatnya nggur ping pindho tok. Sore ngombe obat. Itu rasanya Mas Rabun kayak pengen Apa wedok to? Mas. Nuwun sewu Bu. wedok? Menika kakung lho Bu. iya. Menika kakung Iya, iya. sanes putri. Saestu. Mbok njeran pirsani. Iki lanang kok. Lanang. Lho niki dikempit teko mburi niki. Kowe iki kok yo percaya men karo Mas Rabun lho. Aku ki ora percaya ngumatke dhewe. Kowe ngerti ora Mas Rabun ngelak-ngelak aku mergo dhisik ki tak tolak lho Mas zamane Gunung Kidul. Zamane ning anu Gunung Langgeran biyen kan. Lah iya Mas ning Harlois lho. Kowe Kan aku selama Eh. nganggo sarung mlayu lho Lho, Mas. apa kowe iki mendem? Kowe mendem. Tak dulu Bu, tak dulu sabar Bu. Ini biar nyawer, biar duduk dulu aja, duduk dulu. Nggih, monggo monggo lenggah rumiyin. Udah duduk aja sih. Duduk aja dengan baik, tenang. Oke, yo. Habis ini Habis prom. ini Oke, pralayar. habis ini. Dubruk, engko nyanyi rene. Dubruk. Iya, ya harus galak lah Bu. Saya tuh tulus diinjak-injak kok enak aja, Sud. Kita mah cantik. Aku angger bapakku guyu ngono ki seneng. Angger anak menghasilkan kok seneng men. Gimana? Perempuan apa laki-laki? Nah. Percaya apa ora? Ora gur Mas Rabun Bu, tok sing kuwi. Ayo. niku nah. operasi plastik niku, Bu. Niki ngeten. Niki ember bekas iki nempel ngoten. Dados dugi munggah ngoten niku. Mbak mau ya, bunda. Wah, bunda. Nek mamah kan wis kandas. Kandas. Ganti bunda. Ganti bunda. Lah kowe mau gunung kidul gue omah memeh. Lah. Jian. Jian. Mamah minggat. Mama kok minggat. Lah duwite oke kok gur ditinggal. Isin aku isin. Lah. Kalah karo Tukino. Alah ya Allah. Tukino sopir truk. Lah gur dipadake iya. bakul ngaret ya, Truk. Iya. Jarene wis cokot bisa menang. Gunung desa. Sok. Oke, bagus. Player kok celandaan. Aku ya gur nek neng kene lho Mas nek wani nek neng nggone Mak Yayan ya Allah Mas Yanto gak ada. Eh. Ingkang nyuwun sinten Kang Mas? Panggil siapa? Panggil. Masih Mas Anto. Oh Mas Santo. Ya iya iya. Ana wong ayune kok ngene. Ya panganane apa iki? Yo. Yo. Kiu. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak golelen neng cagak kebak coretan warna abang
Bubuk kae kepek wati saka piye tumeka saiki bubuk kae kepek crita wiwit wengi nganti kakek trino. Pak De, pripun? Laras nggih, Dik. Laras ya. Wis wong kok maremke nggih. Jan Pak maremke. Dik. Suarane apik, piyayine ayu, jan kuru meneh. Heeh. Bang Timin gimana? Ya cecok nek tuku es ben kayak 5, tuku 1000 kayak 5. Sopo? Es teh lho. Lah mosok 1005 iki modale pira? Lho lah Pak De ki lomo, doyan suka sedekah. Sak loma-lomane dodolan ya aja kaya ngono kuwi marahi bangkrut kuwi. Segawon. Ya ampun kuwi mbok yo arek yo kaya asu ki aja tibek. Ayo, Bro. Catetan jroning ati datang luntur malah merati aku kowe dadi garwa bota-bote perkelek gubuk asmara. Gubuk asmara biyen kae kanggo nandung tresno tanapa bantal tanpa kloso kota bente ketaman asmara njung-njung nek tenan ora bubuk kae dapat cinta awet tumeka saiki bubuk kae dapat cinta awet piye Bang ngantuk, Bang ngantuk. banget. Aduh, ngantuk ya, Bang. Sing duwe enggak boleh. Pripun Pak Den niki nambah? Mboten. Mboten sak. Nggih. Niki sampun. Lah nggih kula nggih pun nggih. Yo alah gendawane yo kesel ki Mas. Perak ki. Ya pas ngono kuwi kandhane yo. Ya pas ngono kuwi. Pas gendawane metu yo ngono kuwi. Klebrak. Kowe ah
Lah ogah gua. Tenan aku wis Loh, ping gua orang 4. Betawi. Aku wis ping 4. Masa lemes aku. Nganu kedang dirampoke nggih Pakde nggih. Jenenge wae syarat. Kowe ket mau ora nyanyi lho, Mas. Aku wis bener. Aku ki lho aku wong wedok. Gagah perkasa. Ketana sajroning hati. Datang luntur. Merati. Aku kowe dadi garwa. Margo leren nang gubuk asmara. Piteng Oh, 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 oh. Wes no. Koinnya habis. Mbok gawe. Boneka koin Mbok gawe. gitu. Nah, ayo. Eh, Lho. udah sih. Tuh. Udah sih. Udah. Spesial kagem Romo kula kalian Bunda. Pandhawa 5 ST Solo Sajua Setam. Asik. Ing wengi nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali neng kuthamu sepine ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes Allah ning putih duh sliramu kapan bali kusumaning ati amung donga lan amung pamuji kutha ngayojo kang tansah ngancan sepining rasa ati iki stasiun tuku sing dadi seksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu katunggu wasik iyo hei woh sedulur papatnya Indonesia hei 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 cek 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 wah nasi kono masih rame karo jagongan ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali neng kuthamu sepine ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes
melo neng pipi duh sliramu kapan bali kusumane ati amung donga lan amung pamuji kutong ayojo kang tansah ngancani sepi ning rasa ati iki stasiun tuku asing dadi seksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu Cerah Foto Production Abisa sedulur mama campur sari Indonesia Yoho Zoho matur suwun Panutup wonten kathah dalu menika. Iya sedulur paman
Bapak Ibu dengan berakhir lagu tadi maka berakhir persembahan kita pada kesempatan